Selamat pagi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya, guys. Iki desih pagi-pagi mau rayen. Magicom anyar, guys, tak rayen. Matur suwun kagem Mbak Yuni. Terima kasih banyak nggih. Iki Magicome langsung tak rayen, Mbak. Langsung tak nggo masak, tapi sebelum tak masak tak cuci dulu sampai bersih soalnya saya anyar ini nek ngecupno sing ndi Mas cupane konti Bapak ngisor lho pengen nah uter iki ya iki iya Bapak ngisor nah uter nomor diumbah sik rapopo sing ndi lho ya sing dienggo masak beras iki ya nek sing iki yo kok nek mesin kon ngumbah oh yes tak tokane sik guys sendae kok tak sementara tak pensiunkan dulu di pensiun sik sementara guys jadi kena nggo gonta ganti maksudnya engko nek kuwi anu maksudnya nek sing apa dienggo masak tolet apa piye kan nek gonta ganti iki meskipun rupane koyo ngene iki gak pernah rusak lho guys iki awet gak pernah rusak gak pernah rewel rupane tapi yo bulak bulus koyo ngene iki sik tak ngene ya mejone kaya lap-lap mending tapi cupane iki lek koyo tanggowo ya Mas karo patung iki gak ya setengah cuma ini wes mau mening jos endos rupane yo apik guys daripada ngono dhisik ini dhisik yang butek kaya tak kesini dulu apa tasdil sabun dulu ya guys biar bersih kan soalnya saya anyar mambu atung anyar ya kamu gocok kok godok kok tak masak semur tapi bakul iki ora mangkat tapi pesenanku yo dientukno kok iki masake 2,5 gelas dhisik iki guys tak miliki lho cuma 2,5 gelas guys ini tunggu habis sedino guys alhamdulillah kadang nyiso kadang yo kurang jenenge wong mandi yo gak mesti rayen rayen guys bismillah muga-muga yo awet ora gampang rusak ya guys rayen
Jeda dhisik ya ora apa-apa ya. Jeda. Wis alhamdulillah ya guys, iki pokoke tak mulai kanggo masak. Lah iki takerane beras dhisik sing lawas iki guys. Sakmene iki gelase. Lah saiki wis enek sing iki yo ganti iki lah yo. Iki anggap 2,5 gelas. Yo wis cukup. Kadang yo cukup, kadang yo gak cukup, yo kurang guys. Jenenge wong mangan yo kadang iki piye yo. Enek apa? Misale cara koyo punak-punakan gorene mam ngono iki yo panggas sore meneh. Kadang mam iki yo duwe seger, yo duwe ora, yo guys kadang yo gak selera mam. Jadi ini yo masak iki yo iya yo kadang yo rasa embo, kadang buah ngono pitik yo eman-eman daripada buang-buang nasi lebih baik poro kurang yo guys. Nek poro kurang kan masak neh. Begini wis engko saiki takerane pakai ini. Terus kita mulai bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Anyari barang anyar. Ini kurang kan. Alhamdulillah. Seneng ya guys. Rasanya kayak iya. Nah, makan. Terus kita para mengisor ya. Benar guys. Baru bismillah, muga awet. Gak gampang rusak-rusak ya. Arayan mulai dino Jemah Paing, Jumat Paing guys, mulai ngerayain. Pokoknya bertepatan Mbak Yuni ini maringi hadiah ning desa bertepatan pada hari dan tanggal dino Kamis ya, hari Kamis tanggal 25 Desember. Pokoknya bertepatan pada hari Natal nggih. Untuk tukang syuting enak telepon. Untuk telepon guys Pak Su. Apa ya? Apa Mas? Pak Su nompo telepon guys. Halo. Ya. Ya. Oh alah, iki makan Jemah Paing Mas, ditelepon kancane guys kok ning pasar. Soalnya pasar sapi, pasar Paingan. Mangkat sampai lali ya perkara Magicom sampai lali pegaweane ning pasar. Oh alah kok yo ngopasi paing-paing iki dhisih masak telur nggodhog endhog guys, arep tak sayur semur kok karo tak peseno ayam potong suwiwi karo paha, tapi urung tak jipuk sek ning ini bakul. Lagi guys, persiapane dese arep masak sayur semur. Enek tahu wis bar tak goreng tapi setengah mateng ngono ya guys. Terus iki telur karo ayam. Terus iki lombok brambang karo laos salam. Terus bumbune iki sing bawange tak ulek ya guys. Enek bawang, enek apa kuwi merica, jahe, kemiri. Terus gula abang wis tak campur-campur ning kene iki guys. Terus iki nyalakno kompore. Nggoreng lombok karo bumbune kuwi. Starter kompore guys. Masak simple. Tak suwes golek panganan dhewe ning pasar. Kan pasar Paingan ya iki mau. Isuk Mas ditelepon karo kancane wis dinteni nang pasar. Kerjaane Dik Dina tiap pagi wis nyeteliko sambuh akeh. Dek nganu nek bapak Dek sing Lujeman. Loh kaget aku. Ya seneng aku bejudul ora celuk-celuk apa senengane kok get-geti ya. Entuk. Kayak enek sing seneng. Ora.
Anu maksudnya iki barangnya apik duwe kurang. Ya jane gak kurang, tapi Ya iya, Dek. jenenge wong tua. Alahku ki sing golek mboke. Oh, tak kira lek sirin dhewe. Direti Oh, alah. posang-pos. Ya alon-alon maksudnya. Nek mbah kuwi nek ngopeni wong lemunan kok ya. Jane. Pawaan lemu ngono lho nek ngopeni iki. Lah segone dhisik wis mateng, guys. Alhamdulillah. Jajal dibuka ya. Penasaran loh. Jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Mandese. Segane putih pulun beras dhisik kan apik iki, guys. Yes. Alhamdulillahirabbil alamin. Bolak-balik matur suwun nggih Mbak Yuni. Ceritane iki ngene lho ya. Mbak Yuni iki ulang tahun ya. Mangkan di WA karo Mas Lali mantan aku. De, Mbak Yuni iki ceritane ulang tahun, De. Ngono ya. Panjang umur. Ngucapno ya, guys. Pokoke diucapno nggih selamat ulang tahun kagem Mbak Yuni, Mbak Wahyuni nggih yang ada di Singapura. Semoga panjang umur, diparingi sehat selalu, dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Ngono nggih. Amin, amin ya robbal alamin. Desih kan yo gak ngerti yo guys, ceritane iki piye wong jenenge aku nomor WA-ne kan yo gak duwe. Dadine iki mang dikabari karo anak lanang guys, karo Mas Lali mantan. De, Mbak Yuni iki asline iki ulang tahun, De. Dadine maringi hadiah karo DC Magicom. Wis alhamdulillah Magicom edek yo ayu, warni kembangan iki seneng guys DC iki. Dadi koyo batik-batik iki. Sing dhisik iki yo kembangan. Tak pojok norono kaya. Tak tekok ning meja kono. Dhisik iki arep nyayur. Tripote dienggo Dik Dinda. Nyayur goreng lombok isik, guys. Disrong-sreng jeros. Bolak-balik nggih matur suwun nggih buat semua family online sing wis ndukung, sing wis sayang, sing wis support ning keluarga DC. Wis sapa nggih guys tanpa terkecuali semuanya lah. Bolak-balik matur suwun, lemah teles Gusti Allah sing bakal bales. Lemah garing Gusti Allah sing bakal peparing rezeki utawa kesehatan utawa apa ae guys rezeki. Muga guys dilindungi selalu karo Gusti Allah. Laos karo nganune dicemplungno guys karo salame. Terus genten bumbune. Bumbune kentang melok mateng. Kuwemplung nom pisan. Ulang tahun Mbak Yuni berarti tanggal pinten nggih? Tanggal 25 apa 24 apa 26 Mbak? Nggih, Desih enggak tahu nggih. Yang penting Desih mengucapkan selamat ulang tahun kagem Mbak Yuni. Alhamdulillah wis Kak. Gongso guys karek ngenteni. Santene. Serong. Iki sayur semur tapi gak lengkap guys. Ora enek
sayurane nggih, cuma ngene-ngene iki tok wis dadi sayur engko. Oh, ora lengkap, dadi ora nek kentange, ora nek wortele, ora nek kubise. Wis ngene wis dadi sayur. Engko bapak nganu njupuk tahune karo ndoke bapak. Nek moh ayame dirujuk banyu bojakan towek dirujuk ger mantap. Kain sigurnya santen nih. Bismillah. Santen nih. Muat apa ora iki kok wajane. Wis karek ngesori kecap. Mantap. Tuh. Wis sak wajan mirok. Karek daun bawange urung, kok terus karo karek ngesori kecap, guys. Wis mateng. Semur ala DC. Wis mateng, guys. Sayure DC, mah DC sarapan, Dinda yo bersarapan. Kondang Pak Su wis teko ke pasar. Tak kondang sarapan ki yo urung gelem. Soal iki apa, guys? Mari yo ayam potong. Ndek iki mungkine yo gak patek selera. Lah nek jangan menir, jangan asem, persambelan lah kuwi. Wonge agek pokoke. Nyandak piring. Tak takoki ning pasar apa sarapan ya, Mang? Gak sarapan nih. Tapi mbah urung lesu. Yes pokoke iki bosen ngono, guys. Angger dhewe masak ngene, iki sing seger Dinda. Panyuwunane Dinda ngene. Tapi Pak Suyo engko cara menawa gelem iki yo terus gak seger koyo biasane, guys. Mulane apa ae panganan ki nek gak selera. Ya wis ngono kuwi. Ngene iki mang sing sijine selera, sijine ora. Sing ndek ingi aku kelan menir Pak Su nek mam seger Dinda yo gak patek seneng. Iya, gak yo entuk tunjukan ya. Wis to, nang sarapan. Kon sarapan kok ya angel kok mbayani ning pasar jere ya ora jajan. Lah iki lho ngantek jam 10 urung mangan kok nek wetenge lara. Bingung. Sik apa alasanmu ora selera. Iwak potong kuwi nek. So gumun aku. Untuk tunjukan guys, kok desa Grogol. Wis mulai enek manten neh iki. Ndoke glundung delokno ning sayure ya. Dioceki. Oh iya guys, kok ngene sapa ki? Konggone lho kok setupon. Oh iya iki jemah pae. Berarti nganteni Agung Prasetyo Utomo sama Mbak Sela Mukti Agustina. Putri Bapak Slamet Rianto Ibu Sri Parti. Sing lanang putra Bapak Lapi dan Ibu Suwarsih. Lho. Kaya padha se jenenge. Piye to ki? Kok padha dhisih. Tapi dhisih Suwarsih ya iki Suwarsih. Hormat kami Bapak Lapi dan Ibu Suwarsih. Grogol, desa Grogol, guys. Sini iki tonjokane kerupuk tahu. Terus apa iki buncis mie. Indoke tak plungne sayur. Oceki plungno sayur. Mantap. Wis nek mau sarapan. Nek mau ayame yo dijupuk tahu karo ndok. Aku yo perhatian kok Mas. Kowe remoh iwake yo tak olahno ndok. Sarapan. Kok iso
sarapan blak. Ya, blak biasane nek jeke nek jangan menir apa jangan asem. Jam 7 ngene wis gage nek sletop lho iki. Ngantek jam 10 kontang mungan mangan menune ayam yo. Angele kok mbah. Jeke nek mbah trimo sithik, guys. Jajal lek sayur menir apa sayur asem. Dia podo. Ya, lah rasa ngelimur. Sarapan monggo. Rasa ngelimur ya, guys. Makane dhisik iki jarang, guys, masak sing masakan kaya to lele, gurami apa ngono iki Pak Sugi. Ora patek-patek seneng dinda barang iki. Jarang sing masak ngono-ngono kuwi aku, guys. Soale mamo apa ini gak selera ya gak seger mangane. Selera. Selera. Selerane jelma iwake. Enak. Enak. Ndok sik gelem. Nendok cek gelem. Iya, perhatian ngono kok Mas, aku wis tak godhong nontok papat. Papat apa telu ya? Telu tak godhong nontok telu wis kanggo sedina iki engko. Engko sing ayame ki mang kan 1/2 kilo, suwiwine seprapat, pahane seprapat. Ya wis lesu kok iki. Lesu wis jam 10 luweh lho iki. Urung sarapan, biasane pemah mangan pindho. Nang saiki pisane urung kok. Ndoke jupuk kabeh lah gak apa-apa. Wong Pak Suwi ya aneh, guys. Sayur lodeh iki nek wis blendrang, wis nget-ngetan ngono kuwi ya ora patek seneng, ya ndumuk ora. Makane karaktere Pak Suwi iki aku wis Pak Suwi mangan cepet, guys. paham. Jupuk nang ndoke. Palingan Pak Suwi mangan cepet mbah. Nek ning pasar. Ora pamilik ono. Iya, nek ngeti nek mangan wis seger ngene. Wong Pak Suki masih lodeh nek sing disayur ijo-ijonan ki ya seneng, guys. Kaya todong telo sapah, kaya lopong ngono-ngono ki ya walah panggah. Seletap-seletap. Lah tutup. Urung anu kok ditutup, ya seneng mok nutup Gung wayahe. Wis ngono ya, guys, engko dilanjut neh nggih. Dalalala. Mesti goleki. Aku rak wis bedek. Hah? Sinten? Pak De, mbodi ning kamarku. Lah, kowe mang tak WA. Gak pengen te aku ngono kok ora nek bales ra apa. Oh, alah. Sa. Deisa. Sa. Oh, nek dipanggil ki. Oh, bantale sapa? Ki mang delok nganten. Delok nganten apa? Kowe ngeroh layangan pedhot kaya ngono kae. Kok menang. Mantel aku kowe. Kondi, masa ki mang kok ngerone? Gak. Lah Dinda ning randu kene kok. Tenan Dinda. Ya pengen ngenteni kowe ngitku sok apa nek cara rono ki? Tuku borak. Nek kene. Nek ning kene jarang anu kok nek ngono ki lho, bolahe sing jarang ning kene. Nek kono bolahe macem-macem kok. Apa yo. Kalau mama bisa, mama. Kok setak lho minggu ini. Jajane apa iring-iring? Jajane roti, Mak. Iring-iring apa? Mbek jenenge wong kok kaya set digoreng. Ki ambune apa rek kaya wekku ketok. Woi, lovely. Wekku apa? Wekku lovely ketok. Mangkokmu kecemplung ning ki longsor krosi dipundhut.
Yo ngene ndi lho. Dingeti. Ya ndi lho, lah ngono. Didelok. Gak enak. Mosok gak enak? Enak. Enak wis ndang. Pundut. Mang mbok saduk rono parake. Mosok sedeng makam. Aduh, Mak. Aduh. Lah piye nek jukuk? Nek jukuk piye? Aduh, lho. Aduh tenanan. Ibu. Ambil, Bu. Ngono. Ambil, Bu. Sik tak ngapa sik kok iso ngelek kowe ya. Allah. Ya Allah ijo iki lho. Kalau kakak. Oh iya, Pak MBG kakak. Dia Dinda gak gak entuk Dinda, tak entuk es nyampur malu. Dek Dinda tak kon numbasno es campur. Ndang langsung pareng Mbah Kong karo Mbah Dok nguri. Kong nyeluk es campur Kong. Dan anu teko kombao nak seger dikek es campur. Mbah Kong nek dia tuh. Heh. Kuwi ana doke iki lho mendene Kong. Dok. Anu Mbah Kong lho sayur ning wajan iki lho, nek ape mangan. Pakno sayur. Lha kuwi Mbah Dok sitok, sampean sitok Mbah Kong sitok. Ora andu. Dinda njaluk anting-anting, anting-antinge ndek bayi keciliken ngono ya tak ijolno. Piye, Dik? Waduh, serandal sapa anyar iki ya? Ambil nih, iki mesti ngene tante serandal. Enting sing 12 ya? Online. Lah kok enting ra nek bobote blas ngene. Cek endi ndelok Dik anting-antinge kok. Lho doke lho ora didudui. Bunder tak ijolno, ndak anting-anting ndek bayi. Sik Dik kok. Terus karo tumbas cincin. Oh, alah ceritane iki, Dok. Aku ndek sore iki entuk rejeki cup-cupan sego iki kok nggone Mbak Wahyuni. Sing ndi Hongkong? Singapura. Wonge ning Singapura. Alhamdulillah, lah tak ngerti kok badhe. Lah iya, entuk anyar aku iki sing nggon kowe wis mbutek mbulak ra. Lho. Iya, ta ya emang tombole iki wis rusak, Dok. Wong jenenge pirang puluh taune 2004 sampai 2026 iki engko. Nek dingeti iki ya kaya wis ra layak pakai, cuma kalau diumbah kan ya resik, Guys. Ngirene ya Pak, ya Mas Arif. Sing nampa. Iya, sing nampa ya Mas Arif. Ya alamate nggone Mas Ajis kono. Ndang kekno Mbah Kong madu. Lho, Dek dikek iki? Ya tuku tapi dikek murah ya. 150 iki. Anu madu pahit. Heeh. Lah masane aku ki kowe mbomboh nang gede, Mama Am ka wis entuk madu pahit porong. Aku Mas iya njaluk Mas, aku urung entuk aku ngono. Parani rone. Mek dirgo 150. Iki mbahku dhewe, mbahku dhewe. Alhamdulillah ya. Aku kira orang ngene kok ndek iki sing botol sing apa rugi ndek. Ndek iki anting-antinge Dinda kan jenenge anting-anting ndek cek cilik ya rega 120. 120 iki 2000 piro entuk tukuke? 2017 apa 2000. Alah ki Dinda kelas piro cara ngono? Ya tambah piro ngono. Yo gak tambah, Dok. Wong malah anting-antinge Dinda payu 600 piro ndek iki? 120 dibekis 600 sik. Sempek is kae. Iya, is rene kae lho. Ora anting-anting kawak ngono kuwi ora dibelekno ning tokone nah ora masalah, Dok. Kowe piye? Is duwe nggo ngecek ngono kuwi. Iya, terus dibek 600 terus iki mang tak tukokno nah iki ya cuma dhuwit 600 entuk setengah gram wong saiki sak grame sak 200. Kuwi sing elek. Ora anyar. Nek sing apik kan 1.850.000 iki. Aku bandulku sing Mas tuwek. Cara mono yo
gelem ora kaya wis iki Lho. gak kalah. Gelem, wong Mas tugel-tugelan remuk gelem kok apa Ampun neh. dadi ngene wireng tenan. Lah iya. Konggone. Lah ndek iki rambut tamakno. Sarang ini nek kayak nganu Mas gak. Oh alah, terus Dinda njaluk cincin ku mang tak imbui duweke. Lho kowe ndek itu gelang kuwi apa? Oh, ora iki gelang kok Kalimantan nek nukokno Mas Agus kayak ya, guys. Gelang kok Kalimantan Barat iki kenang-kenangan. Ora tak dol. Ya jane iki dinyang ae ndek iki karo Is iki. Lah tapi heeh jak apik nduk. Ora rusak tak nggone ae tuku yo larang. Iki zamane Agus ejek Mata kok. bejo pisanan. Piye? Ali-aline 1 juta. Terus Dinda. anting-antingnya 600. Ora ikhlas kan berarti. Ora. Elek-elekan ae kuwi kok sing penting entuk anting-anting neh ora buntu kupinge. Lah kok entuk cup-cupang barang kok apa roh nek cup-cupang. Ngene lho, Dok, Mbak Yuni kan ceritane iki ulang Mbak Yuni. tahun. Heeh. Es mek siji iki engko. Manggitku nukokno Mbah Dok Mbah Kung. Ya engko aku sitok loro kok. Biasanya seneng kamu kuwut deh, Mas. Awan ya. Silai ya, Dek, kae lho. Gabung sik. Ya. Nek Rosa, aja mbok go mengarep lho, Rosa lho bar dikeroki wong. Kocok-kocok sik, Dok. Kok nganune njero. Ulang tahun terus aku dikeki Magicom ngono kok, Dok. Wis. Alah, ya wis. Bolak-balik ya matur suwun nggih, Mbak. Pangkling, Doke. Biasane ngono ora ngene rek ngono paling. Diinceng kok batik-batik jere. Yes, ngono ae ya, guys. Kontene sesuk dilanjut neh. Matur suwun sanget Barbaran. dumateng family online. Semuanya. Ayo sambung. Ditunggu konten-konten selanjutnya. Family Dimanapun panjenengan berada. semua. Sehat selalu. Panjang umur. Panjang umur, dimurahkan rezekinya, dilancarkan usahanya. Ya guys, Amin. semua family online tanpa terkecuali, maupun di Indonesia ya luar negeri. Harus ngombe es. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seger, guys. Pak Sumong bar kondi? Ini nyasno ngampun. Ki enak kok. Enak. Pedet durung golek babon. Seger guys.